adek ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, adek dhewe sowan ana ning Lembean Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Wis seneng apa ora, Nduk? Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo 1000. Liyane iya, Mak ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadi nek kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahya Putra. Sing jogeti. Ayo, padha karo iki sekarane, kendangane padha karo iki. Ya, piye? Men digatekke, yo Ladrang Asmarandana, Mas. Ya. Tak joget dhisik engko suwuk bar kuwi terus genti piyai loro kuwi. Wis to, dhewe nonton apik engko. Ya. Engko enek gerakan ya kuwi linggo tanding tak jurengi mencolok lho. Ayo, tak jamin engko panggunge jeblok engko. Ayo. Monggo Asmarandana, Mas. Yuk. Iso karepmu ora iso karepmu. Ayo to. Kowe bintang tamu iki kudu multi talenta pokoke. Heeh. Iki tantangan pokoke iki. Ayo. Monggo Mas, yo. Asmarandana, yuk. Tak delok lho. Nah,
siap. Pasan jabut, ayo. Tolong. Ambekan. Apik. Yo. Pripun Pak? Sae napa mboten Pak? Apik to? Sae napa awon? Sae, yo gitu. Sae wae. Oh, lagi sak umur-umur lagi iki dadi limbuk. Hah? Lah pamane ya wis entuk kok. Ya pamaan ana lho Mbak Lia ya ono lho. Hah? Kok dadi aku? Lah kowe kan bintang tamune awakmu ora. Wis kok aku ora omong, saiki limbuk cangik omongan. Ayo. Lisa dadi cangike, terus Mbak Tati dadi limbuke. Bunga tanpa upama ya nduk. Dene awak dhewe sak loron ketiban sampur kon nglembuk cange ana ning wewengkon tlatah Lembeyan Wetan ya nduk. Iya, Mak. Apik ya, kaya wong kuwareken ya. Aja main-main ning kene ning gone piyai-piyai budaya ngono lho nduk. Iki kathah sik rawuh nggih kathah para kepala-kepala desa saka kiwa tengen desa Lembeyan Wetan kene nduk. Iya, Mak. Limbuke kata-katane guriyo mak terus. Lah ya jan ngono ta biasane. Terus. Nah iki dirawuhi wong-wong penggede-penggede ngono nduk. Iki ya no Pak Bupati ya rawuh matur sembah nuwun Pak Bupati anggone rawuh wonten Lembeyan Wetan. Pak Bupati Pak Bupati kuwi ya piyai luhur ning ya wektune di para-para iso kok ya iso apa ke kersa rawuh ana ning desa Lembeyan Wetan kene nduk. Iya, Mak. Kok penak kowe to? Lah piye? Aku kok dadi limbo wae, dadi mung ya, Mak. Nek sange carane takoki yen saka panemu piye? Lah aku omong akeh limbo. Yen saka panemumu piye, Nduk? Limbo. Padha karo simbok. Ngono ta? Iki kowe iki ndongake ngono lho, Nduk. Wis sowan ana ning Lembeyan Wetan kene. Kira-kira kowe ndongake apa dienggo masyarakat ngono, Nduk? Muga-muga masyarakat ana Lembeyan Wetan kene. Pak aku mah kok togok. Ora apik terus apik. Apik wae menggari delok. Tansah binerkahan dening Gusti. Lancar rezekinipun. Amin. Mugi tansah sehat. Amin. Amin. Jan bocah kok le pinter kaya ngono kuwi. Awak dhewe ra padahal yo mbladek lho, Nduk. Ketanggal wingi iki yo mayang terus. Dene wingi ning Karanganyar, winginane yo ning ngendi? Ning ndi to wingi? Ning Ngawi. Sesuk awak dhewe isih ketemu meneh. Jane tanggal 5, Nduk, ning Rasido mergo bintang tamune. Terus tanggal 6 ade ketemu ning SMA Negeri 1 Ponorogo ngono. Ya, adik dhewe sowan ana ning Lembeyan Wetan ngene iki seneng ya, Nduk. Kowe seneng apa ra, Nduk?
Seneng, Mak. Oh iya, syukur bejo sewu. Liyane iya mak ngono kok ngomong apa ngono lho. Iya, Mbok. Dadine kowe ning kene seneng apa ora? Sowan kene seneng apa ora? Seneng banget, Mbok. Oh. Iki dalange sapa, Mbok? Dalange? Dalange iki mau jarene Ki Cahyaku tadi ngono. Kuwi sing muni kondang seneng karo wong wedok akeh ngono kae Pak Udu, Mbok. Jare ngono kaya ngono nduk. Oh. Iki disebutke dalang saka Sragen. Ning jane saka ngendi, Mbok? Jane saka Karanganyar. Ngono. Mbok. Piye nduk? Mik, Mbok. Loh. Mesakne mboke wis kaya ngono Kon kula ora tretes. enak. Kuwale kudune mboke sing mik ning anake. Ngono. Ya kan ngelak. Ya wis kuwareken omongane Sekarang ibuke yo kuwareken. angine akeh dadi sok ngelak kaya ngono. Nggih. Ayo, Mbok, mlebu Apa? wae, Mbok. Limbukane wis rambut. Disuluki no. Ra iso. Sing nyuluki Mbak Lisa no. Ayo. Sepira ya? Ganten ingkang sekar gadang lawan kembang-kembang menur kang ismu aram winar lan hayat-hayatan kati kusuma kang mangambar harum warku kusing dupaku melon kalon hamar meka ler kusuma kang pindha bathara kowe iki jek mlebu iki karo disuluki ngono karo jalan. Luar biasa. Nyuwun tepuk tangan para penonton untuk mereka berdua. Wah, apik lho. Ki ora nggeruwong lho iso kaya ngene iki, tenan. Ayo angel, Pak. Tadi wayang ki angel. Wong wayang itu kan diobahke sama dalang. Ora obah dhewe ya, Mbak. Lah kowe gelem dadi wayang golek aku sing dadi dalange. Ayo. Awak dhewe untung ora dadi wayang golek lho. Lah ngopo? Wayang golek kan Cirogo ngene anake dadi. Ngono. Allah dapure tatin paling yo malah seneng kowe. Wayang sehat kamu. Tindang rogontol. Anjene nek Cirogo ya gur konoan terus dadi ya piye ngono lho. Iya. Sugeng dalu menika Pak Yoyo pinanggih malih dateng panjenengan menika. Nggih, sugeng dalu Mbak Tatin. Nah, piyayi mesti tentrem iki ngono kuwi. Rasane iki semeleh, ora perlu mikir sing abot-abot. Mula ora nek ramokal piyayine ini saya gedhe ngoten niku. Menika nandak kene ayem tentrem. Ayem tentrem. Lho mbayangne yo, Mbak. Pripun, Mbak? Putri lek lemune kaya ngono ki nuwun sewu upamane prau nu ditumpake ora uling sampeyan. Mantep to nggih. Nggih. Ayo. Ning nggih ampun ditumpaki. Cara prau kok yo. Nggih. Sampeyan nggih Nek mboten. cara Lisa menika Napa? dadi napa? Nek kula perahu. Nek niki Cara kendaraan toh. Ora, aku tetep dalang wayang golek ya Lisa iki. Jadi kamu ingin merogoh hatiku. Gitu. Yo ora ngono lho, pamane wayang kok kuwi Oh, pamane upama. upama wayang, upama tenan ya ora apa-apa. Ya moko kayak emangnya gelem dirogoh. Kandhane aku sih ngono kok. Lah, ya Dadi Allah. aku ora sida dirogoke sih ngono lho. Piye, Tin? Piye? Piye? Hi, neh. Dapure ora. Ya, ora. Yo, Mbak Ya, Lisa iki mriki. mengapresiasi lho kehebatane Piyayi Lembean Wetan sak lapangan penuh ki pecinta wayang dan pecinta jenengan kabeh. Oh, ya ngono kuwi. Kula wingi nate sowan nggih namung caket mriki wonten Tunggur. Tunggur nggih, Pak. Lembean, kene Pak Sono Keling itu. Sono keling. Rawuh mboten nggih. Ketoke kok rawuh wau konser kula. Nggih, pun nate ten mrika. Terus nak niki namung kacek 5 menit ternyata ana lembean wetan. Ada lembean kulon juga, Pak.
Oh ada, ya apik ya dibagi-bagi. Lembean ada, lembean wetan ada, lembean kulon ada. Ah, iki aku seneng ning kene lembean wetan, sesuk muga-muga bar iki lembean kulon. Dadine ya. Amin. Sowan terus gitu. Ya, seneng niki kathah wong ya sak lapangan tumblek-blek. Akeh banget. Piyayi-piyayine Tumplek-blek. tumblek-blek. Oh, black. Blek. Tumblek-blek. Blek. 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 Tumblek-blek. Nggih. Pokoknya mbok adem ning gandeng iki bareng-bareng tur ya kabeh seneng dadi anget ya, Mbak. Seneng. Sangat. Yes. Men nang wae sak oni-onine niki seneng ya luweh karepmu. Seneng. Iya, karepku itu, karepku seneng. Alah. Seneng. Seneng. Nggih menika masyarakat wonten mriki wis do lingguh kabeh nggih madhep rene kabeh jan ra ana sing madhep rono iki. Ana siji kae nguyuh kae. Nguyuh ter nggih nulis Lisa. Nika kok nganu nggih, Pak. Apa? Sing pipis nika apa abot apa piye kok dicekeli nggih? Muwi ora kok perkara abot to ora. Lah pripun Kuwi to? lak barang penting ya to. Oh. Lah nganti kucul to digondol kirik kan eman-eman. Tak kira nek abot apa piye kok dicekeli. Lah ya wong ya ora nakal seluwen tiki ya. Ayo. Piyayi iki ya desa kuwi anggere kersa nganake bersih desa apa neh gelar pagrian sing endahe kaya ngene wayangan sing mirsani sak lapangan kebak mertandani lamun to kabeh wiwit saka kepala desa perangkat masyarakat lembean genah piyayine iki guyub rukun itu pasti. Amin. Ya. Tur luar niki biasa. ternyata perekonomiannya juga lancar, terbukti UMKM tadi yang jualan dari ujung sana adoh tenan pirang kilo sampai sini kabeh ya payu kabeh. Berarti Betul. perekonomian mergo ana wayangan jadi hidup. Wah, jadi muga-muga ngrejekeni nggih Pak Bu ingkang sade-sadean sedaya mawon. Sing dodol. Dodol. Ya. Dodol. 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 Dodol nongko. Nggih menika mbok bilih wonten pamundutan menapa, Bapak? Nah, menika wonten ing ngersakaken caping gunung. Nah, ugi menika kula waosipun rin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Yulimbo kepareng badhe nyuwun lagu apa iki? Rondo gantungan. Kaya apa iki? Kunjuk dumateng warga masyarakat Lembean Wetan ugi Bapak perangkat sedaya. Ingkang nyekar mangke nggih Bapak Wiratmaya nggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih waalaikumsalam nggih ugi menika saking Mbah No Kulit wah langganan cedhak kene jare Mbah No Kulit saking Kuntara Nadi nyuwun gending aja dibanding-bandingke aja digondheli kagem Ki Cahya Kuntadi lan ugi Mas Saipul, nah, Mbah Trimo lan ugi Mbah Gunung. Nah, anu caping gunung Mbak, iki Mbak, ya. Oh saking KUD Sukamaju ya. Oh, wingi sing wis wayangan kene Mbak Lisa. Lah nggih kula pun mriko. Iya, diaturke berdua. Dulu. Ya sing senior dulu, sing tuwa. Sing tua ya Pak Cahya tua. Iki masalah iki aku dan kamu lho sebagai binatang tamu malam hari ini. Aja ngelek-elek awake dhewe, bintang tamu Lebih bintang baik tamu. menjelek-jelekan diri sendiri Pak daripada orang lain. Oh, Bener iya. ya, San? Syukur lek sadar bentuk kowe ora. Yo, Mbak Latin sik iki, ayo. Nggih. Saben bengi Jengglenge nggih, Pak? Ah, nggih tambo adem kok. Ayo. Kona Mbak Lisa sing jenggleng yuk. Kuwi numpak perahu pun jenggleng kuwi. Ya seserah sing jenggleng wong aku ya kompak kok karo sing. Ayo. Piye? Piye? Madang kara lho iki. Madang. Nah aku coba ya, kalau kamu yang jenggleng kira-kira sempak ora? Kompak,
piye? Kompak. Sempak ora kompak, Pak. Apik sempake. Sempake sapa? Maksudnya Apik sempake pangane nek wong kompak. nek wong Jawa ki sempak ki saru. Emang saru? Heeh. Enggak. Lah, Semangat dan kompak. Sempak. Apa sempak apa? Singkatan. Apa singkatannya? Semangat dan kompak. Oh iya, lek ngono sempak teles. Nggih. Apa Semangat, sempak, Des? kompak, telaten sehingga wayang menjadi lestari. Weh. Mari kita semua lestarikan sempak teles. Nek ora penak nek teles. Wala ngono untuk bayangne lho iki senengane. Ya ora penak nek. Wong iki tanda semangat kok ya. Nggih, kudu semangat. Jajal ya. Apa? Kamu yang gini ngumpul kayak pas jadi limbo tadi loh. Waduh. Nek gogro kabeh piye iki? Tak jupuke lho. Alah, menjupuk milih nggon kuwi. Yen memajang mung karo janur kuning Mentake arep ngendok. Piye ta kok malah mentak lho? Lah tak sama ngobri kaya mentok tenan aja. kurang makrep. Malah nelek. Oke, sa. Ora yo. Wes iki, wis Urung, selesai. urung. Ya le nyolot cepira. Apa gedene semono mugi maklek. Ora sempak teles. Kok nek aku kok ramuni Mas? Kamu tuh kurang membaikin Wiyogo sih. Jangan Iya, jual Len. mahal jadi cewek tuh. Aku tuh nggak suka. Kamu sebenarnya kan kayak gitu. Harusnya tuh yang baik. Aku kan kudu piye? Yo piye diambung Mas. apa Weh. Aku kok tenan dong. Mengke dong keruak-keruak kabeh. Ya sampean pirsani Mbak Elisa ngelek kompak. Coba ya. Masih nembang Mbak Elisa ning jengleng nek mrene kompak. Ayo, tarik. Iki sekarang tekan ngendi? Kembang. Kakan PY yang ngono kuwi. Mutiar. Ayo. Kembang wae watan gunung Aku ngene malah masak ning duren lho. iki tuh Sepak teles. Aja dibulan baleni kuwi. Semangat kompak anti males. Lah, mah aku nek nganggo ngene bareng Loh, iki jenenge kekompakan yo kaya ngono. Kok iso Nek semangat bisa tredek jeleng gitu. Mahal. Kamu tuh dikit-dikit ya mana semangat. mah aku arek garing wae arek teles mah wis do ora kompak kok aku mah wis do Kang Senan engko nek Tantin aja ngono Terus kayak motong. Tanggung jawab loh dari bintang tamu itu. lah nek kono ora kompak kan aku dimintain tolong. aku kan ketok jelek Dimintain tolong. le minta tolong Yo dia kono cepet dirayu sik ngendang. sing ngendang Sik ngendang. amah sing ngendang elek liyane lambene ora. Tapi sing ngendi sampe. Lah nembus sampe nun sewu kanca-kanca wiyaga. Ngono lho. oh nggih nuwun sewu kanca-kanca wiyaga Madangkara iki kok jenenge Ora Madyang. Lah? Madang. Madia Madang Madang. Madang Ramadang.
Semaput. Kula dipun jengleng kados Elisa nggih. Sing dikesane piye? Ngen balungan to intine? Hah? Ngen balungan to sing penting. Nggih. Sing mak jreng lho. Piye? Balungane kon piye? Sing jelas, ora tetep ora muni neh. Balunganipun. Balunganipun muni mak jleng. Siap. Jelas nggih? Nggih. Coba, tadi dulu dande. Enggak. Siap ya Mbak Tatin ya? Siap. Oke, yuk coba, kayak ngendang, yuk. Kompak toh? Jos toh, Kompak madan loh. kara kok ya. Kan sesuai perintah. Jos. Mak. Lah jarimu kan mak jleng mau. Asline nganggo drum, nganggo kabeh iki kabeh nganggo mak jleng ngono lho. Oh, nganggo drum. Ora nganggo wadah kacang. Ditabuh. Hah? Ditabuh. Hmm. Oh, ditabuh sing piye? Sing rame, sing rancak, sing rame. Ya sing rame ya bener. Oh iya, sing rame toh, yo. Rame. Dicucuke, kowe apa wae panjole turuti, Mbak. Iki, Tatin. Ruti ra turuti ya. Gaglek. Nah, yo sing rame, yo. Taruh tande, yo. Bos, luar biasa kreativitasnya. Boleh su. Konco gembol tas ki lho, Mbak. Gembol tas gitu loh. Iki piye to? Wis sesuai lho. Kompak gak. Aja bali. Kowe arep mulih apa wis bayaran? Wis. Wis toh? Wis. Seneng kowe mulih lek ngono kowe ora. Lisa wae mah aku cukup. Waduh, Cukup mayu. dengan Ki lho. Mas, untung aku ora semaput lho, Mas. Lah. Nek aku semaput sapa sing arep bopong? Nek iki le bopong mah orang ini ya. Pacitan Mbak Tatin yo. Glek. Pacitan palarke, Mas. Oh iya. Wah, dan iki Balas iki kita. Mbak Alisa dapuk dadi Arjuna ya toh. Mbak Tatin dadi terenggiling. Masa terenggiling, terenggiling garing glundung-glundung. Yo. Terus pengen. Tatin arep sumo. Iki apa wis jurus apa? Kata melompat. Oh, kata melompat. Jurus apa? Kepiting, mencapik. Suwe masuk. Piye Wis. iki? Bokong kula renang kok kenapa? Wah, jan iso korban bokong mesakne lho kowe ora. Aku sakit, Mas. Iya. Piye nambahke nanti? Kualisa nganggo. Oh, lah Nganggo kuku. ngene iki. Ora aku ora nganggo kuku, nganggo ngene iki. Ora lho, Sa. Monggo Pak sing badhe ndamu. Malah ditamakne wong ora. Panas udan. Parian boten iki. Parian. Ah. Ana sing wis latihan kok ora parian. So. Wes ket iki mau lho jejer mau wis golek parian. Iya. Saking pundi?
ndi? Mbak Lia no, Mbak Lia no. Ya. Jalan-jalan Jalan-jalan ke alun-alun, Alun-alun. warga lembeyan wetan, mugi tansah guyub rukun. Allahumma amin. Mbak Triastuti. Ayo. Kakak Gisel. Semangat dong. Menyang ratan, Menyang datang. Tabrak truk. ampun toh. Lara nyawang dalan. Kalau pengennya ditabrak kali Mas Edi. Ya, Mas Edi. Mas Edi. Mas Edi, lihat saya Mas Edi. Langsung isi. Aduh, Mas Edi coba yang mana Mas Edi? Elisa, Mas Edi. Yang ngirit. Bukan. Mas Edi, tolong saya direbapi Mas Edi. Sebentar saja. Oh, rebak kono kalau mengeng. Mas Edi, ayo Mas Edi. Ini sinden Sambil berdiri Mas Edi. Ayo. Iya. Dicoba Mas Edi. Tari amui rampung sik. Oh, Mas Edi. Tarian mencal di Pak Yoyo, sabar toh Pak Yoyo. Sabar. Nano. Piye mau? Iya. Kematine. Tintingannya lebak. Saya mendengarkan rebapanya Mas Edi itu hatiku terenyuh sekali. Nanti kalau pulang sama saya ya Mas Edi dulunya. Cah loro numpak truk. Menyang rantan Mas Edi. Terus aku ngadang-ngadang Mas Edi. Ya ampun, ngatang-ngatang. Alah. Sebentar Mas Edi. Kurang enak Mas Edi, kurang mengalun-alun gitu Mas Edi. Ya, yuk sedikit lagi Mas Edi. Ayo, iki dadi tenang, wis serius. Mboten Pak, kula ngatang-ngatang niku pados bakul, Pak. Lha nggih kula kan panen bakul gabah. Nggih. Menyang ratan, aku ngatang-ngatang. Semoga semua warga Lebehan Wetan semuanya panjang umur, mugi-mugi semuanya tansah paring keberkahan. Allahumma amin. Sampun Pak Yaya. Ya. Rene Sinden nemu ning ndi ta Pak jenengan? Nemu sinden ngaten iki tuh neten pundi? ning Mbak Ben. Mboten kula pindah-pindah. Nggih. Matur suwun. Ije, Mbak Tuti. Nggih. Ya Bekasi. Ha, nggih. Tuku wedhus Waduh. Wah, urung arep kurban tuku wedhus ya. karo tuku telur puyuh. Terus Bojoku bagus, muga-muga ora wayuh. insya Allah. Sampe ora jawab ya warga-wargane. Sing mau Allahumma amin kok sing insyaallah. Aku ora wani janji. Lah saiki aku ya pancen setia kepada panjenengan. Ning besok lusa bulan depan tahun depan aku kan nggak tahu. Semua itu kodrat dari ilahi, ya Oh, toh. bener Bu Kesi, tidak tahu. Jenengan juga tidak tahu. Besok kalau mau kecantol sama yang lain juga nggak tahu kan? Iya. Oh. Nggih Mbak Tatin, Nggih. kula kecantol ning gampang kok. Tak kecantol karo ndorim bae. Malah aman musuh kuwi. Allahumma amin kok yoga-yogane jan. Diajeng, diajeng. Ah, nggih. Anak. Ya. Mangan ketan dicampur apem, warga Lembeyan Wetan mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Ya, Mbak Bir kita cerdas-cerdas kabeh ya. Wis browsing nang Google tuan. Ayo. Ketemu mantan
pas tuku timun warga lembehan wetan mugi guyub rukun Allahumma amin. Ya nang nyinden nang aja mangan ae. Ayo. mainan Apa? mainan Mainan. Terus? pakai terong Loh. Aja. mainan terong ndak boleh toh Nggak boleh mainan terong. Aja terong. Golek mainan liyane sing kaya terong. Timun kek, gambas kek, ngono lho. Kok wiyaga sing do padha mbayangi do guyu to iki. lah mau timun pun Mbak Birgita kula tak terong Oh iya. Tapi Ongko pitulasan itu loh Pak yang buat itu apa? Nah, lomba iya masuk- kan. Oh, toh, ngene, oh ya Mbak Ngerti. asosiasi iya. mainan Heeh. pakai terong Terus warga lembean wetan tansah guyub rukun gotong royong Allahumma amin. Matur nuwun untuk terong. Dijempoli dhewe piye. Ayo. Ya Umi, ayo. Ayo. Iya. mantan Matane ngopo? gandeng karo wong liya Aduh, sakne guling ngendi kowe. Salah kowe aneh-aneh. oh napa to Pak niki mari ano Lah ya guru omong kok ya ya. mantan Kan gandeng karo wong liya Sakno ya. mugi-mugi sedaya warga lembean wetan mugi-mugi bagya mulya Aja kakean mugi-mugi ya. Lah mugi-mugi pisan tok ngono. mantan gandeng karo wong liya mugi-mugi warga lembean wetan Mugi-mugi pinaringan bagya mulya Ya. Allahumma amin Inilah paut ar-rahmah. Ya. jawab dhewe. Ayo. Ayo ngadeg meneh. Ayo, Mbak. Wis Nah, ngajak, Mbak. oh. Wes nih. Oh. Nano. Panas udan panas lengaleng sampai gunung Atatin. Nadyan wadan sarata Ngetan kali kulon masuk
Terima kasih. Nah, gumyak luar biasa, Mbak. Iki jebul dawuh saking panitia ugi wonten bintang tamu pelawak. Sinten menika ingkang rawuh nggih? Kadosipun ada yang Nggih. hadir. Nggih. Wonten Mas Pentul kalian Mas Sentun. Oh, Mas Pentul. Oh, nggih. Monggo Mas Pentul, Mas Sentun, yo disupporti nganggo warung pojok men minggah wonten pepanggungan. Dados. Sugeng dalu Mas Sentun. Nggih, wilujeng dalu Mak Cange. Mas Pentul sugeng dalu. Uneno sik to. Heh? Ceken to coba. Cek muni ngono lho. Cek muni ngono lho. Tutuken to. Delok to dajal. Muni ngono lho. Selamat muni ngono lho. Muni ya, Mbak ya? Muni. Lah iya muni ngono lho. Tutun sik. Muni ngono lho. Lah iya muni. Aja disebul lho ya, kuwi anyar lho. Lah anyar. Mangsamu. Muni. Bisa tenanan. Nah.
Nah, ijoli kuwi. Ya, nggih. Assalamualaikum Mas Mbak Cangi. Nggih, waalaikumsalam. Nggih, alhamdulillah neng ndi? Oh iya. Sowan wonten ing Lembean, Wetan. Nggih. Kula niku gumun Magetan niku. Nyapa lho gumun? Oh piye? Nang Magetan iki tenan hebat lho. Hebate engko ngendi? Oh, perangkat Lembean karo perangkat Tapen iki lho. Lho, kuwi gak iso nulis lho. Kok iso iki lho? Kowe iki ngengkel. Lho, kabeh iki sadurunge dadi perangkat iki tetep kon anu iso nulis, iso maca. Kowe gak percaya ta? Lho, sik ta. Iki lho contoh iki perangkat. Lho penak arep lungguh to. Lho, nyapa kowe lungguh? Dadi perangkat arek lungguh. Lah pripun? Ayo, kene tak garap. Kagak kenalane urung wis arep garap. Ning tenan, perangkat Lembean, perangkat Tapen. Kuwi gak iso nulis. Niku pangapunten lho Mak Cange. Niki ning desa Lembean karo ning desa Tapen. Kok iso? Nuwun sewu Mak Cange niku saestu perangkat Lembean kali perangkat Tapen niku mboten iso nulis. Ya iso nulis to Mas. Ngono ora diangkat dadi goblok. Perangkat kok. Kowe iki goblok. Wong perangkat Lembean kok iso nulis leh nulis piye? Wong perangkat Lembean kok nulis piye? Oh iya ya. Lah nek perangkat desa Lembean ki iso nulis. Aku muni ku lak perangkat Lembean to. Nek perangkat Tapen kabeh ya iso nulis. Ya ora iso. Siji desa ya siji cara. Kowe ngengkel. Yo. Perangkat Tapen kuwi yo gak iso nulis. Ngono. Lah perangkat Tapen terus nulis piye? Arep nginteri nggo tampah. Romang samu kok ora iso. Masamu. Kowe jal kandulan iki matur suwun kali Mbah Lurah. Nggih. Mbah Lurah jenenge sapa to? Jenenge sapa? Bapak Sumiran. Oh, nggih. Matur suwun Bapak Sumiran. Kopine dereng asal blas kula wau. Seda. Wes kopene ra umum teng mriki kopen mboten umum kok iso. Teng mriki to? Nggih. Lah teng mriki wonten bungkusane langsung diangkat kabeh ning pendol krek. Iki lungguh nyapa? Tin. Rene, aja lungguh. Ngopo? Sing ngadeg ngopo? Rene yo tak garap. Pangapunten lho Mak Sange. Iki manjane kula iki piye ngono? Dayun. Sopo? Kowe lho dadi dayune. Kowe dadi dayune. Dayun. Dawet lurahe. Dalem. Dalem. Dalem lurahe. Iki tekan ngendi Yun? Tekan Lembean lho. Tekan Lembean. Aku ngupati calon garwaku. Sinten? Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Waito karo puyengan. Kaplok ndas. Waito karo unyeng-unyeng. Puyengan. Aku ora iso muni. Puyengan. Ngono kuwi ora iso muni Yun. Unyeng-unyeng. Puyengan Yun. Dalah, lambe nek rusak. Lah teng pundi iki, Wong? Sajae ana kono ya Yun. Dolanan HP siji Yun. Oh, niku lho waito kaya puyengan. Dawuh lurahe. Kuwi tinggal diaturi mrene. Kuwi ngono nggone Dayun. Oh ngono. Goblok. Iki arep apa? Ngerti kaya. Lah nggih. Iki arep ajak apa? Coprakan. Waito karo puyengan. Monggo Gusti waito karo unyeng-unyeng. Bayo iki geger apa triplek iki? Modele jan kaya meja biliar. Dayun. Dawuh. Kowe aja ndemok-ndemok dhisik. Lah nyapa? Kuwi ngono bagian. Aja kok sisani. Ya Yun. Ha modelmu dikenene nyapa? Kopine metu ya Yun. Matur suwun ya Mas, ngakon ngombe kopi. Masa ning mburi kono mang ngrakoti tebu. Nek kowe gak sepira, iki delen kono dhisik. Lah ya ning ganti kono ya Yun. Aku lungguh ning mburi ndelok wong lomba e. Lomba apa? Piyayi lembane tadi hebat tenan ning mburi lho, pipis nganggo obat. Wis nganggo obat lho. Iya, angger turu dadi obat tabit ning ngene. Aku buatin ku. Dalang. Gusti Waito kali puyengan. Nggih. Piye Yun? Dayun. Sampean dipadosi kalih bendera Minak Gojing. Minak Jingga. Minak Jingga. Jingga apa Gojing? Minak Jiyo. Wah, Jiyo maratuaku. Minak Jigong. Ya. Dawuh.
Sapa kuwi? Wae to kali buyengan. Wae to sing siji Yun. Nggih. Godhong jambu godhonge gubis. Rupane ayu kok untune mringis. Waduh. Dayo. Dawuh. Sing sijine ya Yun. Pripun? Gentong gedhe akeh lumute. Oh, Gentong gedhe akeh lumute. bokong gedhi. Yo. Akeh. Yo ndang. Apa Monia? Ngomong ayo madhep ora. Sing iki to. Monia. Pripun mau? Gentong gedhe akeh lumute ndang. Bokong gedhi. Monia. Ndang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Kuwi paling pol-polen dilat. Aku dibeli karo Tatina. Ora apa-apa. Wedi aku. Kuwi ketek nek ngono mlilik-mlilik kok. Lah kok didoni aku? Ora. Masa? Ora. Kowe idone apa gak? Lho, malah kayak iki. Wah, iki rada kenthel iki. Piye kena raiku no? Terus ora nek dhewe ora. Lho, nek ngono arek anu mlilik sik. Ngono. Gentong gedhe akeh lumute. Bokong gedhi akeh. Tonone Oh mlilik iya. Kleru. Bokong gedhi Kayak apa? akeh. Apa? Riwatmu mlilik. Oh. Akeh. Nah, Monia, bakal gede oke amane. Mak godhong jambu godhonge gobis. Rupane ayu tur ireng manis. Cocok. Gentong gedhe akeh lumute. Bokongmu gedhi akeh. Lumute. Iki nyapu. Jangkrik. Wani, wedok ngono iki bareng metu tak Gah, ndrek. Momo. ora ngono. Nang ndi mo? Lho, ndelikno lho. Mangsamu kaya dalu menika dalam acara surat bersih desa. Nggih. Bersih desa. Nggih. Ngresiki desa. Lho. Berarti desane diresik-resik. Omahe buruk ning kabeh. Iki ra sida toprakan to tak linggo meneh. Dayo. Jauh. Temane ngolah ngalih ya. Iso. Lah mau ngarep lungguh kudune ngadeg terus. Iki wong sakloron diboyong ning Blumbangan ya Yun. Blambangan ngelep ning dasmu kuwi piye? Wong blambangan Ning Blumbangan. kadipatenku ngono ya. Blambangan. Ning Blumbangan Yun. Gelem kowe tak boyong ning Blumbangan. Dadi bojone Minak Jinggo wok-wok ketekur. Wok-wok ketekur. Aku wedi Mbak Yu. Koseta, panjenengan mang mlampah rumiyin. Kula tak mriksani panjenengan mlampah, mangke perkara gelem kalih mboten jawabane mangke. Monggo mang mlampah. Minak Jinggo Satrio pinunjul ya Yun. Ratu wonten Blambangan. Mlatu kok dicek Lah. Wow, Olah kaya kepiting ngono le mlaku miring. Kowe ngerti lakonku sikil Wae to boyengan. Nek kowe mau karo Minak Jinggo upama karo Dayun piye? Heh, dayune kok padasan ngene. Lho, Kalau bapak nama pengen wudu. lho kene padasan kowe pengen wudu piye? Enek lho iso macur ngono. Nek modele ngene gur crat-crit iki. Heh? Crat-crit. Wah, kadang-kadang ya curut barang, jangkrik, ceracrit. Jajal piye? Jajal piye? Padasane aku. Ayo, padasan aku. Mah gur cilik. Heh? Lho, Oh, inget ono. mung cilik jare. Inget ono. Sapa? Inget ono. Inget ono. Nah, padasane resi ono. Nah, padasan iki ono. Lak gedhi. Lak gedhi dhewe. Ono, Oh, ngomong. iya. Lho, ndi mau? Padasan. Ya jendelik ae. Piye gelem kok, Kak? Gak. Ora Kono gelem. nek arep wis ah. Mak, iki puyangan Oh, kok, puyangan. bisa. Kamu baik to, aku Puyangan. Iya, piye Mbak Yu, Pak Yu. Yen ora gelem tak boyong sarana apik, bengi iki kowe tak gandring. Gandrung. Gandring. Hah? Gandrung. Nek mbok gandring sikile pedhot. Yuk gandrung. Gandrung. Pak. Pucung. Mhm. Bapak pucung. Cangkem. Ya iya. Iya. Bapak pucung. Gandrung iki biasane pemanis muka yo, Mbak. Oh, iya, Mak. Bapak pucung, cangkemmu marep mandur ngono. Cangkemmu dhewe. Masa Minak Jinggo dicangkem. Lah salahmu, kowe iki Minak Jinggo kok gandrung kok bapak pucung. Gandrung kudu ya memanismu karmu jiwa. Memanismu kanggo jiwa.
agawe jenengan mangoyak gentong niku. Kula tak ngoyak sing niki mawon. Golek sing lemu ngene iki ya. Sampeyan golek sing lemu, aku bakal sing tipis. Yo enggak mau saya. Wong nek jinggo ene mlaku ngene yo. Dan ku nek arep njaluk teneh piye? Waduh, Pabrik ilang kumpane, ditampik kurang apane? peparat ya ya. Kurang toto. Lara apa kang si? Kok malah elek? Ya mbuh. Lah sampean mripate ra nyawang, wong aku dayun. Sinedya Keparat murang toto kowe. Minak jinggo apa kowe? Minak jinggo kowe bupati cengengesan. Jan arep merkosa wong kowe. ya gene kowe ku mawani. Aku sing gak trimo. Kowe apane? Aku ponakane wae karo kuwi. Ana ing kapapan kene Dewi Kili Suci ditodi kowe apa aku sing kalah? Oh, kini suci serang. Antemku mudorang sang mati kowe. Plak dentung. Iki lakone opo to iki? ganti Kili Suci Lah minak jinggo teko kini suci. Bingung to aku. Lakone iki minak jinggo teko kini suci, teko Bambang Cakil. Niki lakone napa Mas ya? lek nomor lek minak jenggo kan Baban Mojopahit. Mojopahit. Lek Kili Suci Kediri. Iso teko Kediri terus Bambang Cakil barang iki malah lakone lho. Lho, sing biayane sapa? Sing marai kleru kuwi lho, awakmu lho Tin. Sing marai kleru iki awakmu. Awakku ngapa? Yai kencana wungu, Yai. Kene Yai. Iso tekan. Duh, Ah, manut to kuwi karemu. Yai kencana wungu. Lah iki kok enek demit ning kene. Duh, Kuwi sing mbau reksa kene. Kene? Lah iya. Oh. Yai kencana wungu. Umpama kowe gelem dadi karo aku, kowe bakal nyuwun apa, Yai? Sing penting aja njaluk kudune lintang lawan rembulan. Aku njaluk apa ya, Mbak? Patimu. Aku njaluk pantimu. Aku njaluk patimu. Ora sak njaluk patiku umbaran golek lengane entek lak mati dhewe. Apa enek kencana wungu? Aku njaluk. Ya wong wedok iki dirayu. Andekan kamu jadi iki, aku jadi ininya ngono kae lho. Andekan kamu jadi bunga, Kamu jadi kumbangnya. Tiap malam aku entup, selalu kok entup. Wow. Gitu? Iya iya lho. andaikan Ya bagus. aku jadi kompor. Aku jadi apa? Kompor. Aku jadi ceretnya. Tiap malam aku numpang terus. Mau toh kamu saya tumpangi? Ya, tak pikir-pikir dulu kalau Wah. nggak mau ya tak mejenke gase kok. Apa? Lek ora gane jeblok ne ae. Wong wedok iki sing ngene tegas beda karo iki. Kene diajeng. Ya kene. Napa iki? Kene. Wis ta. Piye? Beda karo iki piyayine lemah lembut. Ya ta? Seumpama kamu jadi si sepeda motor, aku yang jadi bensinnya. Njebloke kowe iki. Yuran jebloke masuk Kan iso. bensin Iya. ditambah kowe mau kompor. Iya. Kita sama-sama jeblokin ini berdua ya. Iya, kita Elisa, Iya. seandainya kamu jadi guling, tiap hari, tiap malam aku kempet
selalu aku nek gunung kowe mau gegeden. Alah, padha bentuke padha-padha le gedhe kok ngomong. Oh iya, akhir gede-gedenan. Penake Lah ngekep tatine wong wedok iki nek dikono penake dipameri panganan. piye? Lakon dadi bojoku wong ayu, sesuk tak tumbaske hamburger. Hotdog. Elisa, Aku tuh kok kayak apa? seandainya kamu jadi istriku, besok saya belikan nasi tiwul. Mbok kaya tanggane lho, hamburger, Hah? pizza. Hamburger. Nah, Hamburgernya ndak ada, adanya cuma tiwul. Sesuk kowe tak tukoke gelang emas putih. Nek gelang ki nang kene, gelang kok nang kene. Maksudku Iki jenenge kalong. Lah, carane kene ora cocok dinggokne kene. Nah, gelang emas. Aku tuh kok kayak apa, Mas? Sesuk seliramu ya tak tukokne kalung. Sapa gantilan black kongguan sing ketok kuning gedhi kae lho. Kok iso? Iya. Ngono kuwi, Ora ngono. apa-apa. Nah, Ben ngono kuwi. nah, kowe Kok tirik golek liyane iki rupala wae arep koke kalung kirik. Mbok sing apik-apik rupak tas. lho, ora apa-apa. Nek aku elek mulane tak tukokne kalung tirik. Melu aku wae, melu aku. Tukoke apa? Sesuk tak kalungi. Kalung apa? Kalungi arit. Blek piye masamu? Ben genah kok ya, eman-eman kok ya. Nggih mugi-mugi lembian wetan tansah pinaringan gemaripah lo jinawi. Amin. Tentrem anggenipun ados pangupa jiwa nggih Mbak Tatin nggih. Murah rezeki. Lah menika ndelalah wonten pamundhut Nggih, Pak Mas Entun nggih. Maten. Dari grup Mbah Lurah Lembean nyuwun lagu nemu kalih sambung wanci dalu. Saking Sono Keling nyuwun lagu Blitar Pepeling. Sono Keling. Saking kula Bapak Sugeng Lurah Kedung Panji nyuwun gending podang kuning Umi Habibah. Hafifah. Pepeling riyen nggih. Siap. Langsung kemawon. Monggo. Kancana Mbak Tatin karo Mbak Elisa coba winong, nong, winong. Nong, winong sing pundi, Mas? Karo Winong Mbak. serian nomor kali ini Ah. Winong sing pundi? Iki ya. Nong, Nah. winong. Maju meneng ya. Karo Mbak Triasuti ayo. Ayo, monggo, Mbak. Papat batine ya. Eh, Monggo, Pepeling langsung kemawon to. Dados. nek bukesi mboten sah. Mesakne suarane rada glorok. Ya, monggo dados. Monggo. Iya, iya. Salat saya
Matur sembah nuwun nggih. Menika kala malam Mbak Tatin kali Mbak Elisamne dimonitor dalang jenengan iki. Oh, sinten? Ki Jumbuh Siswanto. Derek nyimak menika lumantar streaming. Sehat selalu, salam kagem adi kula Denok Bagur Brand. Salam kembali. Nggih. Sikemi cangetaken. Nggih niki wae luar biasa wis janji komen hebat. Nggih. Pira suarane sitok gak kei mic. Sing ndi ya? Lah iki Ora nganggo seragam ngono ya. wujud ya. Ugi ngaturaken panuwun menika Mas Dalang Yogi Bagong saking Madiun ugi Dalang kondang. Kyai Oron mayang yo apik nabuh becik ndagel yo lucu. Alhamdulillah ngedol wayang yo pinter. Nuwun sewu macange. Pripun? Benjing nek panjenengan pados tanggapan pun kados Mas Yogi nggih. Lah napa? Bayeng. Apa? Dek winginan iki tanggapan iki jane tanggapan kok minggat aku. Lah sebab napa? Lah teng pucuk gunung macange jan biyo mobil mboten saged liwat lho. Ngaten mlaku lho. Nggih pancen ya piyai niku lelakone piyambak-piyambak. Nggih. Ngeten Mas menika gandeng sampun meh jam setunggal. Mboten. Mangke kalajengaken gara-gara nggih. Ngoten nggih. Tatapi Alisa nggih istirahat sebentar. Monggo. Sing jenenge wayang ki lakon baku ning lucon karo lagone ya aja ditinggal. Ayo nggih. Yo magita-gita mbacutne gelaring cerita. Kumrekut ngembat watang ngraposo mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya hati Karto marmo apa dine kuwi nggir swatama wonten timbalan ngadhawuh paman wonten dawuh paman Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana merga ana kewajiban ingkang bakal ndok tindakake nadyan kaya ngapa lan kepiye wong Ngastina mligine para sata Kurawa ora bakal bisa mangan enak nyandang utuh ngombe seger lamun to klilik mungguing netra ya kuwi para Pandhawa durung bisa sirna mula Ripalungguhan iki ketapna Prawadyabala ingkang wigati ya kuwi nyerang negara Ngamarta merga kabar sing dak tampa Ripalungguhan iki Prabu Puntadewa kuwi wis sirna saka sasana tegese ilang tanpa kabar dadi srana bingung bilulungane keluarga Pandhawa iki wektu ingkang prayoga kanggo srana ngrubuhake negara Ngamarta
dene cara sing kudu ndok tindakake wadyabala disebarke blang papat aja mung nyerang ana ing punjere pamarintahan nanging uga mapan ana ing kasatriyan becik Njodipati Madukara Sawu Jajar lan Bumi Retawu kabeh kudu dibiuki batang sayuta kuninggih prastawa pangandika paduka paman boten langsung dika ngestakaken dawuh swatama wonten dawuh paman sira ingkang minangka dadi cucuking Prawadyabala undang Wadyabala minangka tengara budhaling Prawadya kuninggih ngestakaken dawuh paman omalebet Santero rontek ngelumbut campur busananing sadya kumedhara srikan Waryan Pindha cala nidik pasang
kelat-kelat katon lir kencang ngalis risang maweh gandrung sabarang kadulukir moyak mayik saking tias balewur lumaris sang gandrung tuh hari Sumitra Tanoyo para andrek lagi wae aku ngancingake sikil ana wengkon negara Ngamarta ora pangling iki wong degleng Antasena ya dasar para nyata kowe Bambang Swatama edian jangkar karo wong gerang tak ajenana gunane apa kowe ninggal tata krama teka ning negaraku ndak sawang kae nyerangat gamanmu pirang-pirang barisamu dasare ninggaling Subasita aku sapa karo watak wantune para Kurawa mesti anggere ketok menghargai gendra gawe geger gawe perkara ora perlu kekakan bebangan Bloko Suta wae Ripalungguhan iki ora ngampi biar padang kendhong subuh negara Ngamarta bakal rata padha bumi kinar bedah Ngamarta bedan paton kowe pinter jebol dadane Antasena piye Rukmun tak lir kinetat supaya ini Jojo bang mawingo angis si keparat murang toto kaya wong lanang
jadamu. Ojo minggat tibani goso pecah sirahmu. Wah. Oh. Hey.
Ayo betul. Ya. Beres. Wah. Ah. Eh. Ah. Eh. Wah. Oh. Oh. Wah. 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 Sawat ya